Bismillahirrahmanirrahim. Al-Babrabi wal Isrun Utaibah dengan 40 iku fadilatul fakri dalam mentelake utamanya sifat fakir wong mungkin. Qala Yusufal Ghazali Al-Fakru fakir kula ibarat ketembungan anfaq bima sangke kesupen barang wa kang utaima iku muhtajun perkara kang den butuhi apa ilaima amal faktu mana pun tay kesupen barang lah jata kalau tuan iku mau juga iku fala iku sama ora den aran yang faktun ora den fakir fikir ingkana senajan ana apa muhtaju perkara kang den butuhi iku ilaima iku mawjudan perkara sing wujud makduran tur den kuasani apa alial lan yakun mongko ora ana apa muhtaju wong sing butuh ora ana makron ya wong sing fakir fakir ya wong sing kesepen maksudnya orang duwe perkara sing dibutuhke. Maksudnya dibutuhkan dalam hal ini adalah kebutuhan yang sifatnya pokok. Pangan, sandang, rumah, gitu. Nek dhewe itu sampeyan perkara sing ora patek dibutuhi senajan ana, ya ora kirane oke. Utawa dhewe pancen butuh ning ora perkara-perkara sing pokok kan. Malah istilah apa? Pelanggaran atau ukurannya fakir dan miskin cara fakir harus diperandai fakir termasuk ukuran fakir dan miskin sing berhak lan bisa mesake zakat. Fakir yogi wong sing blas lan dibondo yang duwe kadang tapi sithik orang duwe penghasilan tetap ora gawean dan dheweke memang butuh karo kebutuhan hidup. Iki klasifikasinya jenenge miskin gitu meneh. Miskin iki kadang bondo yang duwe ra kadang sithik, penghasilan ya ana, gawean ya duwe. Tetapi penghasilan ini ora cukup untuk urip secara layak menurut standar ukuran umum. Wong misalnya di bojo anak loro, ya kan. Kemudian dari rata-rata wong bisa urip normal sedina ngetake 10.000 wis paling minimal. Otomatis dhewe kan sedina nek wong papat ini butuhe kuwi 40.000. Sementara dhewe nyambut gawe sedina bayare mung 30.000. Kuwi masuk kategori miskin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-faqru fakir. Alladhi la yu'addi kamuran nekake apa lagi ila ihtiyajin muga maring butuh ila nasi maring manusa iku azyan luwih dadi pepaes alal mukminina tasrum minal adari katimbang hati-hati al-hasani dan bagus ala khaddil farasi ingatase ini jalan di sifat fakir wong kok urip melarat tetapi kemelaratan yang mau orang ngantek dheweke iku butuh karo manusia. Kaya mung perhiasan tuh artine wong fakir tapi sing gelem sabar kuwi kaya dene duwe perhiasan berarti kaya jaran sing apik banget sama surine wae. Maksudnya mundhake wangun Rawal hadis atau beriman tersunan Syaddad bin Aus wal Bayhaqi dan saat ini masuk isnadil lawan sanad dhaif bin Kanas wa qala Yusuf bin Sultan al-Fadl utal fikir iku syai'un dadi celok
cacat ai bentuk cacat wa qabhun lan sifat Allah indah nas ing dalam manusa Zainun tapi dari kepayas Allah dalam maksana Allah yaumul qiyamah dalam suatu dunia sepatut kerina umrah munggu manusa dianggap sebuah cacat, sebuah aib, sebuah perkara sing ora apik. Tapi nek munggo kersane Allah itu dadi perhiasan sing apik, baguske ngene sing duwe. Ya, dalam hal ini mestinya fakir sing sabar, fakir sing beriman, sing ora mudah-mudah. Fakir Rasulullah ya baik. Alasannya apa? Salamati suami krono selamate wong kang wis fakir mau bidara ini dalam pemanuri sing ning dunya lan akhirat. Apa kene dunya ini kan pengen selamat. Aku mau yo arep ngomong kan ra iso. Akhirat yo harus selamat. Disampe ra pada omong. Rawahnya hadis sobat dalam drama Anas. Wa isnadu dasan hadis Uday bin Anas. Wa fil khabari lan itu menunjukkan hadis asal mutaqabbal. Wa fil khabari lan itu menunjukkan hadis akhirul anbiya. Utawi lafal akhirul anbiya. Akhirul anbiya utawi paling kali diri para nabi apa nih ular-ular itu al-janata yang suarga itu Sulaiman Nabi Sulaiman bin Daud alaihi wasallam 5 kali mulki krono derajat kratone atau kerajaan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ini yo penguasa yo sugih maka mestinya hisabe yo para bukan tidak ada orang. Wa akhiru ashabil utawi kari den boro-boro sahabat ingsun apane ukuran oleh mlebu al-jannah swarga iku Abdurrahman bin Auf. Sahabat jeneng Abdurrahman bin Auf ajli nahu rono. Apa suye anak suye Abdurrahman. Iki Abdurrahman bin Auf kemudian Nabi susah ra. Akhirnya terus kepengin mantap. Waktu bulan dia bulan di waktu dia, tapi tetap membantu jada suku. Sudah pakai 2 hari 10, 3 10. Akhirnya orang itu sudah pakai bisnis niat rugi, tetap mulai rugi. Itu mana suku. Ya. Kaya ini lebih marahin yang Abdurrahman bin Auf nalika hijrah. Jadi neng Mekah saat bunyi hijrah, Abdurrahman bin Auf wong sugih. Begitu hijrah, kabeh tinggal di Mekah. Bojo, anak, umat, bondo dagangan, kabeh mantap Madinah nang nggo. Ini pancen capek iki wong sugih, ora dinas dilo. Wa qala semuanya Nabi sallallahu alaihi wasallam utawi seneng karo boro-boro fakir ulak min akhlaqil anbiya setengah saking akhlaqi para nabi. Wa budul fuqara lan utawi bendu terus sengit karo fakir ulak min akhlaqil qur'ina setengah saking akhlaqi pira-pira firman. Rogo sol firman. El atat tegese yo pira-pira kang gedhe. Lafal antar bifat wa wa utai antar bifat fa wa ra wa kasril ain. Iku jamu faraina. Fir'aun. Jama'i lafal Fir'aun faraina. Wal faraina itu utawi bangsa Fir'aun. Iku salah satu non kota Fir'aun sisi Fir'aun al-Khalil ya sisi Fir'aun yang tadi musuhe Nabi Ibrahim wa ismuhu Sanan jenenge dia Sanan. Jadi Fir'aun bila gelar kaya nang dhewe ya ngono siji loro telu papat lima sampai terus. Jenenge dhewe Fir'aun zaman Ibrahim jenenge Sanan.
Wa Fir'aun Yusuf iki Fir'aun sing apik. Ismu Fir'aun sing dadi barengan Nabi Yusuf piye. Wa ismu utai jenenge Fir'aun iku Ar-Rayyan bin Walid. Wa Fir'aun Musa lan Fir'aun utai Fir'aun sing dadi musuh Nabi Musa wa ismu utai jenenge Fir'aun Al-Walid bin Musa. Ada yang menurut kabeh keterangan Fir'aun ana telu bin nisbah dalam kitab Al-Misbah. Waqala lan dikosokan yang sallallahu alaihi wasallam iku tutu saben-saben suci miftah dalam kunci. Wa miftahul jannati utai kuncine swarga iku hubbul masakin. Seneng dalam orang miskin wal fuqara lan orang fakir risobrin krono sabare masakin lan fuqara. Utai masakin iku jalal julasa Allah taala. Kira-kira wong kang lungguhan oleh rahmati Allah. Ya man kiamat ing besok dino kiamat. Tapi ya syarat itu iman. Rawi yang disebut Bakar bin Al-Ali an Umar bin Khattab. Waqala saya bin Mas'ud bukan utawi dimeniro al-fuqara ing wong fakir. Iku min akhlaqil mursalin. Karena saya akhlak para utusan. Wa isaluka utawi mulai milih hati sira. Ujala satahun ing ngancane ukura iku min alamatus sholihin. Karena saya biro-biro tentang wong saleh. Mau ngancani lungguh bisa maksudnya ngalah kalau wong miskin wong fakir itu kan wong saleh seneng karo wong marah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa firaruka utai melayu min subbatin. Dengan sangke ngancani ing masakin lan ukura ulah min alamatin munafikin. Dengan sangke temen wong munafik. Ana wong kok ora seneng karo wong fakir wong miskin. To nedho amane hospital termasuk cirine wong munafik. Faqala Nabi sallallahu alaihi ta'ala. Maksudnya Allah Ta'ala itu yang hidup insyaallah adau ingkaunya Allah al-mu'mina kamimin al-faqira turukan fakir al-muta'afifah turukan merso'awai al-mungkafun al-mungkafah si wong kang nyegah anil haram sayang barang haram fakir tapi dia tetap bisa ngampet ojo nganti mangan barang haram. Wasu'al lan dijaluk lan nasa Indonesia. Maqala lan bisawal Nawawi Imam Nawawi. Al-mubarak sesukan bangkalan fil ifat dalam mulai kerja. Wujudil hajat berarti wujude kebutuhan. Jadi yo butuhkan yo pengen banget tapi ketiapet. Litumuki basirati krono bangete oleh ningali atine fakir anil khalqi saking para makhluk. Yen innal khaliqa temune Allah sing nitahaken ya akbar iyal sing innal khaliqa temune Allah iku zat kang nitahaken. Akbar iyal itu kang duweni batik maksudnya ini hati sambungan gurma yang minota yang tuan-tuan benar fakar muta'afif ning abariyah. Gusti Allah seneng karo wong mukmin sing fakir. Terus dheweke menwira jaga awake saka barang haram dan lain sebagainya. Jaga kehormatane. Bisa ditambah meneh wong fakir mau ning sing duwe keluarga, duwe tanggungan keluarga. Nek murid dhewe ora banget. Ya senajan fakir nek ora ditanggungan kuwi luwih disenengi Gusti Allah sing duwe tanggungan. Kuwi kewajiban nafkahi anak bojo sampe. Soal dunia tegese wong kang duweni rakyat utawa batin. Kawan yang disebut Imam Imran Ibnu Husain. Orang subhanahu Nabi wa fi hadis lan ikut dalam hadis isyarun utawi meruhaken
anahu lawan sunne kelakuan iku yudabuden sunah bil fakir. Kedue wong fakir apa idhar ta'affumi ngetokake ambe so wa ada musyaqwa lan Qur'anane watu-watu. Fakir disunahke tutupi fakir. Piye carane ben wong iki aja mesakake karo fakir. Cuma kita tetoke. Terus Jokowi di Gunung Fakir termasuk ojo kukian sambat. Wong kukian sambat ngetok pile rambi duit, ngetok pile omong kudu poso dan sebagainya. Ini sebenarnya orang muta'affif. Iso ngugurke utawa ngilangke ganjarane le fakir. Dole fakir ganjarane gede. Jadi minggu sambat-sambat, minggu mengeluh, sulo. Bismillahirrahmanirrahim. Tanbihun utai kono pilih suci al-fakru utai fakir itu fakro di mana fakir bernomor. Fakru masuk batin suci yaitu fakir sing digajar. Fakru hukum batin dan fakir sing disiksa. Podo-podo li fakir, mau podo-podo li melarat namanya. Bisa ana sing digajar ana sing disiksa. Wa alamatul awal utai terus sing awal ayat fakir sing digajar iku ayu kesina. Yen bagus sapa wong kulo kau ing budi pekerjaan wong. Iki ulan manut sapa rob ing ora wong wala yaskuran ulan wadul sapa wong wa yaskuru. Lan syukur sapa Allah ala fakir yang tasih fakir. Ya fakir sing digajar ya tetap jogo akhlake manut karo tetep ibadah ora tau sambat lan tetap syukur dari paling sifat wasani nomor loro fakir sing disiksa iku ayusi ayat to ngalahake semua kuluko ing budi berteni wong kaya silan maksiat semua yasku lan wadu-wadu sapa wong kaya tasahhatu lan muring-muring sapa waladi utawi wong yuhibbu kang demeni alan sapa Allah. Waladi te perkara yuhibbu kang demeni ing alan sapa Allah iku awalu fakir sing awal dunasani itu fakir sing loro. Ada yang keterangan apa daus mai kenu dari sapa al-aziz Imam Aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala Yusufun Nabi sallallahu alaihi wasallam faslu te fakir amanatun dadi aman. Aman mongko te iso kata mau lamun ngumpetake sapa wong sing fakir ana mongko ana apa atmu. Alai nyimpen utawa ndeleke sifat fakir iku ibadatun dadi ibadah ana kalane. Paman te sameniku bahan lamun mertelake utawa ngetoke sapa wong bihi kelawan fakir ai agaro sing ngalake sapa wong ing fakir fakir qalada mongko terus ngalungi sapa wong iku anahu ing pira-pira guluman al muslimina ingkang padha Islam kabeh qaladahum sing ngalungi sapa man ing muslimin wa ing ikhwan kul fatat tausiati ing medhiti gawe kajembaran alaya taseman dina wong kok fakir mau ora disinggahke malah diketok-ketok ini kancane yang iki padha karo wong kuwi ngalungi to berbani nang desa. Berbani iki ya minimal kan Islam juga duwe rasa sakit, duwe rasa kudu nulungi, duwe rasa dosa nek lan sak itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qawalnya hadis Abu Ibnu Asir Umar isnadin sampai kembali. Tapi ada hadis lan ikut dan ikilah hadis nat bukit manil fakri utawi sunai ngumpetake suatu fakir malam yato dalam selagi nurat sarung sapa fakir. Kada kamu hadis sekolah wa sendika indah sapa aziz Imam Aziz. Pakolan bersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam budaya jokomian ayat dan sesuatu itulah ilmu Ketika berdoa mungkin waktu apa lalu orang kang atas min umat disayang banisun. Bagi riwayatin
At-Tailani lan ikut dari Imam At-Tailani an Abi Hurairah kubau tebujuke mayangan jumlah iman kiwa. Hadza kang sunungi soman hajan paling lakoni haji soman. Wa asbaha lan isu soman ghazian hayo kang peperangan. Yaiku rajulun lanang masturun kang den tutupi. Du'yalin kang duweni rakyat muta'afifun tur kang reksa awake koni tur kang trima bil yasir lawan perkara kang sithik minat dunya sing dunya. Yadkhulu hay mlebu sapa rajul alaihi munasiyal doikan alewukan guyu ayo rujulan metu sapa rajul alaihi munasiyal doikan yo hale guyu waladi mongko tumidat nafsi kang tawa ingsun iku lak ya dalam kuasa lagi annalum suneman hum yoman perkara iku al haji lawan kamu haji al ghazuna tu kamu berperang kabeh fi sabilillah. Wong fakir sing modele ngono iki padha karo ganjaran iki esuk haji sore perang. Wong fakir sing sabar ngurus awake terus tetep apa istilahnya songguyu. Artinya fakir dianggap biasa wae, ora dianggap sebuah beban. Lho, ning kene dingene mlebu omah ketemu keluargane yo dheweke songguyu. Metu lunga yo iso kuwi. Senajan nang ndek apa-apa. Kamu sing Lho. Ana hadis sing masyhur tapi kadal fakru ayyakuna kufran wong fakir kuwi pancen dak karo sifat kufur. Wong fakir kuwi gampang dadi kufur. Ning kono fakir ora mikir dunya sing marake dadi gampang kufur kuwi nek fakir atine. Fakir atine ora ono ngelmune ora ono imane sing rusak. Lalu kefakiran yang secara menggeret jadi kufur, gampang banget jadi kufur. Tapi nek iso noto dan diterima apa adanya terus dheweke yo ngerti ilmu, yo justru malah fakir mau ditambahan tapi kan. Kuwi berarti cara urusan ganjaran, wong iso noto kepikirane ora marake susah terus dheweke kalau sabar, akhlak tetap apik, betul muta'afif. Di gambarannya kaya esok mangkat kaji, sore mangkat pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makna utai maknane iku al khairu utai kebesaran al kasih ka'akai iman dua. Taba'a kama ketulun sopaman bena haji dan haji iman dua berbilan atau perang iman. Ulama farwa dan sebenarnya rangkung soman minna ahadima saingi salah sini perkara loro ya haji kalau orang mau syara'an mongko nandangi soman fil akhir dalam perkara sing yo apike ke apa akeh keapian wong fakir iki kaya-kaya iku mau esuk mangkat haji langsung mangkat perang mulai perang mangkat haji meneh kerjane paling Pakalu tuli padha matur sapa sahabat. Paman ku sapa hadza utaiki wong ya Rasul. Sinten wong sing iso ngono. Orang itu semuanya Nabi itu Rasulullah mana. Masturun kang ditutupi. Denan nas dalam antara manusia. Duyarin kang duweni rakyat kang duweni batih duwe tanggung keluarga. Munkafun tur kang nyegah anisu alinas sing jalur manusia. Amalannya gasa yang barang layak itu kang ora halal omongan. Radin tur iku wong sing ridho bil qalil bagian sithik minat dunia saking ya kurung lebih kalau yali atas keluargane rajul doikan aliyu ya rujulan metu sapa rasul indin sing saniyal doikan aliwong kan Allah monggo demi Allah halal yudat rugi kamu tay nyawa insun mulak iku terus dalam kuasa lagi tasrifi lan dalam tasawufi alati innal muttasifina terus program persifatan biadi sifat
lan ikilah bersifat hum ya alladzi tasbih iku al-hajuna kang padha haji kabeh al-ghazuna padha perang kabeh fi sabilillah dalam dalan Gusti Allah. Asyara nuduh subuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia adalah hadis lan ikilah hadis ila fadlil qanaah maring utamane sifat qanaah kuwi terima wasa'yulan usaha utawa lumaku ilang iyali maring rakyat atau sanak batin atau keluarga. Wong iki nek marah tapi iso nutupi marate terus dheweke ceria namanya awal kanca-kanca yo biasa ora minder. Sing omah yo iso tegak ora minder iso guyon. Lah kok ngono. Otomatis wong iki nek perlu wong pikir tapi dheweke kok pede, kuwi ora patek mesake banget. Padahal dheweke ling ngetokke pede niku ya minggu nutupi kiri. Senajan atine mungkin ya remuk, ora yo apa tenan. Aku sing ganjaran apa ini? Lombir guru belabeling di zaman Jepang itu bocah dilatih konsing khusus, konsing rapi. Orang kudu apik ning rapi. Paedahe apa? Ya kuwi minimal dienggo nutupi pikir. Wis senajan yo ning tampilmu iku kudu sing meyakinkan. Sing rapi dadi wong nyawang ora melas. Kemudian pakmu ana santri kok urut apa? Kupluk abang langsung dibangun. Ganti kulo sing apik, kono dioperasi ora bae sing bayar aku. Santri lunah dulu, santri sing pede sing Yesus. Kok pilih digake rasa ketok-ketok. Apa meneh kok mungkin niat bendera tak sawuh, bendera ning ati ning dulu. Alah tambah dibuka. Pokoknya bisa tutupi. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala lan disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-faqru utai suatu kira-kira karomatul kamulya min karomatillah saking kira-kira kamulyane Allah Ta'ala. Faqala supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam faqrul faqir utai utamane fakir ala gina ngalah iki ngatasi wong sugih iku lak faqri kaya utamane sun ala jamil khalqillah Ta'ala ngatasi sekabehane makhluk Allah Ta'ala. Nabi kau mungkin nak pikir tapi harus menerima sabar nek dibandingke karo wong sugih iki ibarate kaya aku dibandingke karo sekabehane umat ing dalem jumlahi derajat diundi derajat wong sugih karo cendeke derajat wong sugih. Bismillahirrahmanirrahim. Dan cerita Abi an Ali karamallahu wajah sing Sayyidina Ali karamallahu wajah. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam sing Nabi sallallahu alaihi wasallam apa ana jeneng Nabi kuwi Nabi. Hampir ibad utawi luwe didemenine pira-pira kawula ilallah marang Allah Taala iku al-faqir wong sing fakir al-qani tukang nerima. Rezeki ila rezeki Allah. Ar-radhi tur wong sing ridho anillahi ta'ala saya Allah. Faqala semuanya sunah-sunah saya orang suci cuma yukti kan. Pasti lah saya orang suci kan luwih bagus iku maujud. Yukti kan paling ing wong atau paling ing syait. Sapa Allah Gusti Allah misal fakri alim pamani. Oke, Gusti Allah paling manusia sesuatu yang lebih bagus. Contoh tapi boleh nombok kan ya aku wa awhalan paring wahyu Allah Ta'ala ila Ismail alaihissalam paring Nabi Ismail alaihissalam lut boleh ana sira ing ingsun indal munkasar ing dalem sandi wong kang padha nelongso apa kulubu kira-kira atina ora matur sapa Ismail wa man iku sapa hum utawi mungkasih atau sinolong sanu sinten Gusti. Kala itu sapa Allah.
yaiku al-fuqara pira-pira fakir asor iku nang padha temen kabeh sing do nelongso. Ku nak golek aku gamane Gusti Allah dikali. Golek ana ning ngene wong sing do nelongso. Sinten ning Gusti Allah nelongso? Jadi wong fakir tapi sing do temen. Mesti asline wong fakir ora piye jane gampang tersinggung. Wis pokoke kan gampang loro-loro aku.